Oh iya, ini nyong tuku semir loh ning toko. Terus saiki semire gawa ora? Gawa, Ono kok. Kotornya kotor nang. kayak ana ning tas. Sing gawe sepatune nyong kinclong, nyong nganggo semir kinclong. Desi, Elma. Is, sepatune anyar sung. Kek, nyong nganggo semir kie, namanya semir kinclong. Aku nyaluk Oli. Oli? Oli piro? Ya. Bayar orang. Bayar orang. Ya, paling bayar tamu. Mana lagi gratisan bae. Oke, gratis kok kon. Ya wis, makasih. Tuku niko, parfum hidran, tetap niko, kiri tau, semua yang gue tinggal, jangan niko.